wis mateng porong, Mbak. Sampun, Mak. Ya. Jenengan pilih napa? Blok-blok opor, napa semasem daging. Daging. Mbak ki gak mangan, Mbak? Apa, Mbak? Ya. Oblok-oblok. Dek iki kae, guys. Godhog rai, gue jaminan. Pesine iki dicipuk to, pesine. Diusrut-usrut ngono lho. Halah, iki lho ngenekno. Sing dianu iki karete. Nah. Nah. Goreng apa, Mbak? Jadi goreng tak api. Tak yo kok tahu kok susu ngene lho. Nah. Itu goreng. 55. Dene akeh ndase kok ndak yo 45. Selawe iki selawe aja mbok buak wis selawe. Ih. Belut. Belut. Iki digoreng. Belut. Ora lah. Dalam. Gong. Dekne bingung Pak pemangan iki. Adoh. Iki jan kok ngene Deni mau. Di iwak neh lho. Pak, kok gak poso iki mangan ya, Pak. Mbak, iwak neh, Mbak. Kok apa neh to, Mak? Ya Allah, iki gak masuk digoreng aja, Mak. Di apa? Kok digoreng iki. Mbak, aku pemangan. Lah apa? Dikek nengko anu sego. Ngono. Ya Allah, iki kamu tak pasang. Mbak. Saya iki, guys, mangan enak es. Jos. Mangane nek kok. Njablok iwak apa ora? Kok? Ji. Kira mateng tenan. Kak, goleki ojo teko ae. Alah, Pak mi pancen seneng teko. Ora roh enak mangan enak-enak iki. Wis, guys. Ora medhok-medhok takon kei namas. Suwe. Medhok, Mbak? Medhok. Empuk. Angger mbok kei kates sak medhok. Nanas kok ke atas tuh.
Nanas kates ya iso, Mbak. Nggih. Heeh. Wong sak masak kuwi anggere atos ini kayak kates. Iya. Walah kok dados nasi sama. Alah yo Allah. Mangan urung kok ngombe. Mangan enak, Gir. Ayo darene. Asline bingung enak. Bingung panganan ya. Karena kulkas nyumpel ya. Ada kacang, ada terong, ada ngopo. Ditukoni. Mbak gombal. Jangan asam kayak nanas. Dah pencuci mulutnya si Santi masukno. Carane wong ndi ki? Kayak berambang enak. Wah, haram kesuwae. Pengen para kowe. Bojo rambut kayak asem para. tok poro bojo. Gak ngerti kan karo. Ya wis. Yo, ane Pak sabar sik sesuk itu kok ngene mae. Kok nggonku lho nggo gawa. Dalam Nggonku kan. Sing mau lho sing saidikmu. Kowe enggak masakno bojomu. Bismillahirrahmanirrahim. Sing mau lho. Baru itu toh. Heeh. Jenengan tak gak mentut godhonge dondong. Tamplok kok. Bono. Ojo. Mangane wae nek bodo tok ya Allah. Aku wah. Lah aku ndi? Kok yo melok aku ngono kok. Oh lah, Tapi main dia jarang tenan ayo nek tumbas daging gak nunggu kadang tak. tahu pora. Malah Iya, nanti tapi kan buat tumbas daging masak itu jarang. Kadang tumbas daging niku lho. Kamu bah. apa mbak jenenge rawon. Mari kok nek tak kelakno iwake pakmu lho. Gesor-gesor gah kok. Tapi nanasnya malah dikani no mbiyen. Barang medok-medok ya. Nanas. Jadi mungkin ditutup setengah jam nih ya guys ya. Nek dua semasem dia medok ora. Boh, aku ora tahu kok. Pak. Lagi gua tok gua lah kau wedi gede. Gede malah mau pateng tak mati. Cilik mak. Mbek wong pesanan mah nganggo kuwi baru mut terus tak cilikno. Ora koyo nek asem-asem dhewe tenan. Marem parone wae, lha nek tuku rong pringkil Selawe. Selawe. dicuduk pisan wis ilang mak ya, Pak. Tapi asem-asem iki blek iki sesuk, Mbak. Bunggune masuk ya, Mak. Marah iki daging tok, Mbak. Malah gak sedep. Akhirnya itu ora koyo nek balungane. Nek daging sik nek gajah mau coba buai. Gajah mati, Mbak. Yo resik ya. Oh, Resik ya. ora mbok sanek bisa. Koyo anan ping abdi apa-apa disanai. Bladok sabun. Ya wong. Yo tak umbah. Banyak. Iku niki rasa mbok buai. Asem-asem ki enak, enek ngono sandung lamur wis jenenge. Udah agak sih. Tuh. Sing marai sedep ya kuwi asem-asem nek daging tok marai enak kuwi. Ngene iki nek balungane ngene malah pedhe. Dadi meroso. Nek daging ngene iki jalukane iki
rawon dilapis. Masa gue gak entuk, Get? Lo permisa masa ora entuk yo? Kenapa? Aku gak entuk, Lek. Mak wedhus 5 tok. Ngoten. Pemerah. Lah nek carane anu desane kok desaku ngono ki jarang amat. Wong beli sapi. Mak daging nang. Diwakai, Mbak. Ora tau mangan. Wah, Mbone. daging ya? Iki wong tonggo-tonggone mak iki. Aku sing beli. Mak sesuk ae. Ini Mbak Indah pendilan. Saiki. Sesuki masak dudulan ora, Mbak? Oh, welakno iki. Apa ngene? Piye, Nak? Lakno sak tek sik. Kan jenengan gawe ambung piring. Lan sak tek. Mergo wis do mangan dhewe-dhewe ya, Mbak yo. Kan pertama ya. Kan yo gawe ambung piring karo mak yo an. Kan yo Lho ngir dong-dong. Nek wong nggonku ki iki ciri khas. suwedep Kurang nom. Pak Bur dulur-duluran. Tak ada nang loro tok. Dulu ae aku sampe. Sampai silani boya. Api ki luar mungkin. Pokoknya yang penting mangan. Ini lho Mbak, sing enek gajah-gajah ini lho. Sandung lamur enak. Ojo sing daging asli sing apik, daging ngono ki dilapis. Nek asem-asem iki daging sing elek-elek ae, ojo sing apik. Suwedep. Balungan iku. Ndamek nih wae. Ndamek. Digadu. Wah enak. Ndamek nah. Oh masak iki pangan apa sih mani aku Mbak Mur. Hah? Apa? Aduh, aduh. Alah. Nyeplos lombok. Sama keris. Jangan kolot. Untuk iwak iki kan. Goreng kabeh terus jadi topas. Kuwi jaminan. Berarti kulkas. Anak lunga ki kok saiki kok sehat. Gak tau loro kangenku. Wolo. Pak Irito. Mah sehat ya. Nek kan omah anake kok loro malah. Tapi gak tau metu gak nang kamar. Pak pitana. Mbah. Redek nek tinggal metu atas. Berarti yo enggak awak itu mau. Awak wong mah.
Seger ya. Aku ya seneng awar wong ya, Mbak ya. Loro tinggal awar wong ya awake sehat dadi gak eling lorone. Nek dienggo numan Malah kamar. mikir. Malah ngerasakno lorone. Sik wireng ya, Mak. Iku raine. Heeh. Ireng ra apa-apa, Mbak. Sik doyan mangan. Sing pelek wayu-wayu ya padha. Ora usah mikir elek ayu, Mbak. Yang penting mangan. Ya Allah. Nyepus lombok. Jangan asam ora nyepus lombok ora lega. Ya Allah. Mangan tenan iki, guys. Ya Allah. Ya Allah. Asline bingung aku mangan. Panganmu wae. Kecil enak lontong sitok. Jangan bikin mesti ya ini. Iya nek asem-asem. Pangan orang jangan ini tadi daging awang enggak? Enggak. Bosok mandi bingung. Bukan mandi apa? Kedubiaan masak. Jempol bios tenan. Alah. Ini aku sakit dabar didol. Share. Asli iki wong desa. Nek golek wong kota ya ditutul-tutul nganggo tisu ya, Mbak. Goblok yo glok. Alhamdulillah. Ses. Ta? Oh, betul ya. Kenapa nyate dia? Wes, Pak. Pesen. Itu yang boleh semua dia. Besok nak gula. Warang-warang cek kol. Iya, natasi apa ini? Ambek terus. Ora pati kok. Caranya ora pati kok. Bu ini nek kan asam daging malah sampe kayak gula, kayak gula. Apa nganggo? Luyak tok. Kuwi nek ham-ham mesti kuwi sukane gula mah. Kalau nak jangan langsung sayuran. Gak roh. Aku nek asam-asam tak kayak gula apa, Mbak? Enak. Gula banget apa ini? Kak buka salam, kak kayak salam. Ini mak Andi. Aku ya salam, awas. Ayo mak sayang kok enggak.
Coba cemplung ae nek daging. Enak plang-plang. Gula bang. Gula bang ini sedep nggak nek masak. Wong Cilacap iki senengane gula bang. Tonggoku kan untuk wong Cilacap. Nek pernah gula bang mah enak. Masak roman wae mak wedhu ngono lho Mbak ya. Daging iki yo krewel ngono. Nggih. Belum ngeri Mbak. Apa nah? Susuk nah. Ayo jana. Tungsan ya, susuk. Mana ya? Dia dia Mbak. Terus yang aja ya Mbak ya susuk. Kasih kita lah ya. Dosa kecapi sih. Terus kok wong apa? Oh kan. Gak denger ya. Difoto karo kuwi. Terus lombok brambang. Banyu sithik kayak kecap ngono wis do. Wis ngono ae sesuk. Ya Allah, urip meneh masyaallah mangan enak iku darahnya masak kok gak yo. Dagingnya gak marahin mudah no gak mudah no tensi yo Pak ya. Bahan apa wedhus? Nek kakean iki yo gak. Mangan sepiro. Tapi yang ngerusem daging ini ada wong anu Mbak. Iya. Tensinya dhuwur. Lah do nyate iki Mbak. Mantek blenger-blenger. Mari. Bapakku ra nek padha anu sama maksudnya. Wak wedhus yo ponak-ponakanku tuh. Aku cara mbok wedhus iki ponakanku. Wak sapi pi. Doyan. Iya doyan tapi koyo pakku makku yo gak Doyan. Pakku doyan mak, tapi yang ngono dihindari gak mangan iki paling njajal cok loro ngoten tok wis. Ondek ae. Gue rasa kelam terus lah kae jangane oblok-oblok yeje iwak yeje Ya walah ora lemu tak usum. Ampun jenengan penimbang. Gak mlebu rong dino panganan dibuat to. tak buat makan Karo pitik pitik. ora dibuat lungo nyemur ya tak bawa kan oh enak semburku lali ndek rene Dik. Kula Sabtune engko mriki. Bar sama terus aku mampir kene. Lali. Enek panganan mumbruk iki lali yo. Lali. Ha iya. Padahal teko marak anake kok gak towo. Gak apa. Lali yo ya anake loro kok yo. Rendek iki ra munggi kok. Mboten. Mangarep gue anake. Marek ya. Wis putu iki, Pak. Narene kowe ndosok ra entuk eker ya kok. Mbak wedhus entuk Kok entuk Kak entuk sesuk jaluk nek dame yo tak kei. Ini ayo mak penting. Angka ya. Aku tapi mau saiki sih muni wong melarat ya angel, Mbak. Sudah wong saiki do korban yo titik aku yo. Nek zaman dhilikan ku lho. Walah. Enek wongku. Nek tak tau badok iwak, Pak. Nggih. Masjid yo entek mok sak kelindungan tok kok gak tau entuk, Mbak. Nggih. Ya Allah, tenan kok, Mbak. Langgar wong ngono ku yo gak tau.
Nek jaman kae Mbak cilikanku ora enek wong korban kok. Ora koyo wong saiki kok muni ngono nek mata nunggu videoku muni. Lah kowe ndek kae ora dadi YouTuber ndare padha koyo wong ngene iki. Lah koyo wong ngene iki nek jaman saiki aku gak percaya Mbak. Wong metu lipene wandel wedake kandel kok yo kulit ambek iki beda kok. Ngantek menerang ngantek ramangan iwak aku ora percaya. Sithik nek jaman saiki gak percaya. Gak percaya. Lama. Wak Nek wong desa lho ya, desa ngene-ngene iki muni gak mangan iwak. Oh saiki padha rukun-rukun. Saiki delok tumpakane do motor-motor yo Mbak yo. Nah, berkatan-berkatan ngono tidak enak mak jaman dek kae Oh, berkat. Endok wis walah. Digoreng ngombu nang diirisi. Saiki iki rata-rata wong itu mangan iwak. Mangan iwak iki padha kelar aku nek arane ya Mbak yo. Tenan. Alah, Tapi yang kadang tumbas sate ya. iya. Maksudnya ya kuat tumbas sate, maksudnya ya iso lho mak ya. Nek ngelok-ngelok naku iya dadi anu. Lah kowe lho, lah tetep mangan iwak darah kelakon kang arane. Kok. Wis. Asli. Lewat iki. Nggih. Ono aku lho mesti kono kan hak kok. Kamu kok. Kamu kok. Kono ape masak kok. Wis guys, sing penting seger waras. Kabeh nek jaman saiki iki aku nek ngarani ora nek wong larat iki. Arang. Mangan-mangan iwak iso. Sampai gak mangan-mangan ngono Gak iki yo percaya, ngono Mbak, ya ya. mak yo. Tetep iso mangan. Iso mangan. Oke, iso mangan iki kadang dijarak dhewe lho Mbak, betulane. Gue bayar iki, gue bayar iki, gue bayar iki. Yo, gue bayar iki iki tak salam dhewe. Jadi nek kowe gak gentororo, nek trimo Gentoro dimana ya apa? turah-turah to. Lah saiki yo pengen kulkas, utang nang mendring. Pengen. Lagi ngebayar. Engko pengen apa utang nang mendring, anakane akeh. Bojone mergane arang kading. Lah ngono ya dijarak dhewe. Jangan meradi. Apa le? Iki kena tanggung jangan. Kena lah, Kena, ya? kena kabeh. Tapi kok kusut. Jane iki nek utang-utange ndelok kekayaane wong lanang. Nek kowe iso mergawe gak apa-apa. Nek wong lanang kayane dang tek wis mbok utang-utangno gak iso soro dhewe lah ya. Ape mani wak gak iso. Kowe nyar utang nek. Kerwaras penting. Dene sing kalane tetok rezekine dono blaine wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.